Kriuk. Walah puluh ane mbak kucen nyegerno tenan iki. Wong sing Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya si channel Aris Manise. Cheese. Iya, esok-esok pagi-pagi waktune sarapan. Ben gak oleng, ben gak jompling, ben gak ben gak jare Mbak Aulo. Pokoknya jelali sarapan, sarapan kuwi penting yo Mbak yo, mengisi tenaga dan menambah kekuatan imun tubuh kita. Ki esok-esok ki pagi-pagi pe sarapan apa Mbak iki menune? Sayur asem kluweh sayur sama asem, dong telo. Oh, sayur asem dong telo ambek kluweh ambek sambele. Sambel korek. Sambel korek ambek balur. Balur lolol. Iwak asin. Ki sik tak kewer-kewer dong telone ta. Dong telone iki lho kewer-kewer dong telone. Sayur apa Mbak mau ki sayur asem? Sayur asem kluweh. Oh, huh, kemedul iki lho. Jangan diabaikan ya yang pancinya ini antik, pancinya kupingnya kare siji. Penting kupingnya wonge loro, basine kupingnya kare siji lho gak popo. Antik iki, barang antik. Iki sayur luwe dong telo, ambil daun kure. Ketela ambek luwe. Sambel mantap e. Sambel korek. Lawe balur, ikan balur, asin. Nglangi. Luk, gimana ceritane ajangku iki? Aku kiki gungi saisa, wis lesu, wis keluwen, wis kaliren, wis kudu mangan aku iki, wis kudu sarapan. Wetengku wis lesu, susu pokoke. Le, engko nek mangan aja ajang ngene iki ya, mergake jerene wong ndek biyen, wong nek urung rabi, urung kawin, urung duwe bojo, kuwi gak oleh ajang sing cuwo. Amarga jerene nek jodho nek men wedi nek gak ndangen to jodho. Coba mbake wis duwe bojo yo ngono. Wis aku tak iso sing. Gak mbok didono iki Mbak, iki apa mau? Iki paye. Iso lho ya iki, aku wis iso lho. Iso lho Mbak iso. Iki paye iki lho, iki paye. Paye apa? Paye kacang Cina. Kacang Cina. Sing iki kacang kedele. Kacang kedele. Oga kedele Malika lo ya. Sambele. Ya aku tak mangan sik, ming gak oling, ming gak jompling. Endi? Dong telo kewer-kewer. Enak godhong telone iki. Enak. Gering. Kan dia piring iki, piringnya urung disai. Wis keselusan megae. Ajange kok ngene. Walah sogre. Nah, wae. Iwak asin yang Jan muang. Payake mesti ana sisa kok iso ngene. Walah kriuk-kriuk payake jian tenan enak tenan payake. Esok-esok sogre jangan asem. Ning isor wit jati. Ambek aja lali mesem karo pacar sejati. Iya iya nih variane. Aku mang wis berdoa loh dalam hati. Merga saking lesune aku wis berdoa aku gak tak ucapkan dalam lisan, dalam hati ae. Jadi Pak Ustati berdoa dalam hati gak popo. Gak cuma lisan, dalam hati ya oleh. Nanti ya, puluhanku sama ini gedeme. Sama ini gedeme ngerti ya. Iwak asinnya seger iki. Payek kriuk kabune. Ngarep anak kuwi agung malah seger Mbak ya jeneng. Godhong telone kewer-kewer. Godhong telone daun ketela. Walah so krim Mbak unak mangan sayur asin. Sayur asem, lawoh balur. Walah puluhan Mbak ku jan nyegerno tenan iki. Wong sing ngingeti video iki langsung lesu langsung melok mangan kok. Lahan. Kelason, apa nih sambeling? Jian tenan sambel iki. Walah Mbak Umek. Wes. Jian tenan Mbak Umek nyekerno. Pokoke iki iki nganu le. Ceritane masak sederhana. Ora apa-apa.
wong desa iku masake tarayu ngene-ngene iki, ini itu gak apa, sing penting mareti weteng, permangan sehat. Piye pokoke kuncine. Le, iki abaikan ya. Iki diabaikan. Basi iki aku goeman petak. Ya Allah. Soale apa? Kupinge kare siji, ibarate wonge kuping kare siji kok ijek dinggo, gak apa-apa, gak masalah. Gak masalah, Mbak. Penting iku nek dinggo nyayur oh ijek kena. Sepenting sayure sepenting mantap, mandul, endul. Pelan-pelan. Tapi wae ya. Walah seru kirim Mbak untuk makan. Ayo mangan aku lah sunan. Wes dilengkas, enggak aku tak melok mangan. Ben Mbak walah puluhan Mbak ujian. Aku cara menanya mbahku aku susunan ini ajang ini kini kayak suhu jeruk penting aku yang dibojo ini kayak cek perlawan ngono aku susunan ini tak hetek aku gini gendang laku gendang payu bismillahirrahmanirrahim enak toh yang bojo ini tring aku di Mbak mana berapa? Jadi ayam. Mah. Nah, lah rasain. Nam, kayak aku jalan panganan kelakar. Jalan jeblokan kelakar. Sambal korek ayam. Sayur asemnya. Wis tahu tak omong neng video-video beri video-video dek kayak tau sayur rembakku sayur asem paling enak dewi. Mesti apa neng? So kere. Apa nih? Gak. Ki, kaya ojo lali. Iya yo. Baluri ki ojo lali baluri. Balur iwasin. Kaya ini yang sana ya. Kriak. Kemerpius. Kau tak jejel mek daun nih. Pokoknya mangan apa ya mungkin susu kuri masih lari berdoa ya Len aku juga berdoa di dalam hati Ben jadi Ben barokah dan jeruk weteng ini enak ya Kriuk, kriuk. Pokoknya jangan lupa nek wong desa ngene, nek ben mangan langsung disebut nek. Ah, sawekre. Ngene aja lali nyeruput sampe ngene. Alhamdulillah. Tang bese. Bismillah. Pokoknya wong desa gak usah gengsi. Wong desa sing ngene iki anggar sarapan nek ngombe tanpa gelas langsung digoblok marai seger. Makanya aku iso lemu koyo ngene iki entukku ngombe seger goglok. Bukane gak sopan uga ya Mbak ya, tapi kebanyakan wong daerah kene seger nek digoblok wong desa iki. Kendi jane ya aku duwe kendi. Tapi aku seneng nang botol soalnya ndek kae tau nang kendi iki ana ceceke terus jadi aku selalu pakai botol padahal mangan ambek balur kaya selilitan daging sapi aku lha wis rasane kaya daging sapi jadi wis lali usape lali wis pelambine dhewe wong desa iseng ngene iki anggar bar mangan pokoke langsung usape langsung sak genahe. Ya lewe ajang piring ae mindang cetek jodoh nem. Amin. Wah iki lho, wah iso kira. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak mek aku. Tuh, tanggoku sampai kepingin nang aku mangan makan sampai ngoce. Ayo jodohku yo nan. Gampang sing kok gak seneng, aku ya seneng rapopo. Walah soker. Apa nanti
Kewer-kewer ki lho, kewer-kewer suwere. Wah, soger. Ambil yang jajang lek. Sampai nenek wong njaluk. Heeh, lah apa pengen teh. Enak ya, nah ya, soker ya jangan kuwi. Makane werane aku mangan, makane pingin. Oh, alah alah alah. Jajal-jajal. Tanpa berdoa enak we, nak. Bismillah jare. Bismillah. Heeh. Masa bismillah mangan. Alah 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 alah. Sampe sambele. Sisehno kok. Nek nang yo jelas semua iki kok. Ya aku. Wes. Jajan apa nek sogre kok apa? Halah, sogre. Apa ae kemrepes ke priak. Priak ya. Kawat-kawat. Dong telone yo nek yo. Heeh. Ana dudune anange kae. Semangat jane kok malah nyalah kewer-kewer sampean. Halah, halah. Halah. Nyenengno pokoke wong gunan kuwi nek mangan iku nyenengno. Sendok tangan melok mas kader. Hah, cakok enak iki. Nange opo nenek lah kita kan dikmu nenek terus yang mangan. Iya nenek. Maklum wis tuwek saking pingin mau mangan. Jangan nier nasi caca mari. Mari cahi. Mangan nih sampai ngadeg-ngadeg iki lho. Allah Allah Allah. Wis ger. Wis mek nangane. Lendem-dem mek nek no. Wis. Dadah nenek, selamat makan. Yo tak tutup semene videoku lekku sarapan karo Mbak Uda. Wis neresik kabeh sayure yo karo saiti lho, sambele baluri. Kene nek arane balur, enek iwak asin yo enek yo Mbak yo. Yo tak tutup semene videoku, aja lali di like, share, komen dan subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada di luar negeri Indonesia dan di alam gaib dan buat sahabat Erna Caca Marica lho. Dadah. Terima kasih, selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya. Dari aku Aris Manise, Erna Caca Marica. Mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.